Hei yu, arep nang ndi kowe? Kae arep golek nduk ning warung. Lah arep bencaan to golek nduk barang ki. Ora anakku mau ki dadi sematke, jare kok mangan nduk senake ben mek mari. Walah, iso wis disunatke to yu. Iya yu. Di loro ki anakmu kabeh. Iya yu, iki wi loro isih cilik kabeh malah aku meteng meneh ki yu. Kok yo melu program kabeh ngono to yu. Aku kejane wis melu program kabeh yu, tapi kebobolan terus yu. Lah kabeh iso kebobolan ki piye to yu ceritane? Ora bobol piye yu, aku lagi ngombe pil kabeh teko ngulu malah katok wis marep teko dengkol kok. Oh, lah bojomu yo mbek tenan lo yu. Yo sih aku tak golek nduk sik. Ya wes aku yo arep golek bojoku tak kon ngomong sik arep tak tinggal nyuci. Yo wis ayo bareng kowe. Boleh, kamu. Awet kapan jalan tak terus wes? Ya jalanku pincang kok lelek. Oh. Nek mlaku ali kejegung. Oh, ngono. Ya iya to. Ah, Ya, Jan. Aku tak malu kerja wes, Jan. Gua senang guru nih, anak mau ngomong langsung rasa. lho. Lah kerjaan guru nek lowongan nek Jon. Nah, anak lawan kabar aku lho, Jon. Butuh tenan aku iki. Beres Jon. Mau tak kabari Jon nek lowongan. Ane we. Golek malah nongkrong ning kene opo, Pak? Ya apa to buku? Anakmu usung rene kabeh iki. Ya arep kontes wae. Iki lho anake dijek sek tak tinggal nyuci. Terus sana, nang apa? Ah. Julali lupa golek bali, ini malam Jumat lho. Tenang wae, Bu. Aku mas toko jamu kuat. Sunah Rasul kan. Santai. Pisan-pisan ki sunah rasul ki ngaji ngono lho, Pak. Maca selawat, ora kok kelontok pikirane. Ya wis ki anake mongon sik, tak tinggal nyuci sik. Tenang wae, Bu, santai. Anaknya aman ambil bapake. Lho. Ki anakmu kabeh Jon. Andiane Jon, anak kemrih bojoku wis meteng meneh kok. Berarti rame wae Jon, anakmu akeh ngono Jon. Wah, ramene pol, Jon. Apa wae nak wayahe nyusu. Walah, ramene dadak rebutan dhisik. Maksudnya Bayune rebutan karo adine Jon. Ya rebutan ambek Pak Nekas, Jon. Ora ngerti kok. Kowe kuwi kok Jon karo anak orang ngalah. Anu lho Jon, kowe iki melu program kabeh lho. Anak kempriyek kaya semut ngono. Jane iki bojoku wis melu program kabeh, Jon. Tapi ki yo empuh sik kebobolan terus. Lah yo piye carane ta Jon ben ora kebobolan ngono lho. Lah nek bojoku ki aneh, Jon. Aneh piye ta Jon? Lah bojoku tak anjare sempak kowe meteng, Jon. Wah, lagi ngerti iki aku Jon wong wedok dioncali sempak iso meteng. Ya iso lah, Jon. Kon tak anjare sempak saestu ini. Oh alah, jancok iki Jon. Ulang. Ngomong anak. Oh. Lah. Yuk, nanti jadi anakku dari sunat mau. Kayak lagi turunan aja. Mana pilihan? Oh, yang lain bisa ya. Itu penasaran aku. Api bentuknya. Bentuknya apa yuk? Dari sunatan di mau yuk, cepat menari. Sunat lagi dek esok kok wis nari to yu. Udah mau nih kamar tak pilih semari ya yuk. Kamar piye to yu? Kae lu anakku ngempet lora ning arep TV. Loh, putusin yang ngalam mau toh yuk. Oh alah, berarti kamu ngedulain udah bojoku yo. Wah.